Aduh, pekerjaan lain dari Bagong itu saya. Aku aneh. Bagong itu wis dadi ketua pemuda Karang Kadembel lho. Arep nganti kapan, Gong? Lho, kowe ora mangkat kumpulan. Dari kan mumet ora mangkat. Ya aku mangkat dewek kalian bareng ora mangkat iki. Kula niku mun dadi ketua pemuda kula kudu dadi wong ingkang bertanggung jawab lan bijaksana. Niki bumi wuta gedhe kula. Bumi kelare kula. Kok sampean wong-wong liya wani bumi angus negara iki utawi padukuhan iki. Ya ngono kan wani ya Bagong. Wani ya kawan kurma. Sing tau dene awamu siki wani biar wani sesuke ya wani. Nek paling dono niku kecil. Main dono bacem dono. Ngono. Nek ngono ning ngendi pawane wong nedal kadek dayan. Metu Jawa tak ladeni kowe.